Ini kopdar. Ini kopdar iki jenenge. Kopdar lah ini. Kopdar pedah jengki. Pabrik Tongyang. Iki talok iki. Iki kan talok iki, dhuwure. Kenapa anggur ngarani? Mancing mania, mantap. Nek jarene nyusul awakmu mau. Oleh kurang ya. Kasihlah ini kebetulan dulu. Parah timur. Wangnya untuk tuak jalanan menunggu seneng ya. Kasihlah. Ayo wong kene dolanan bumerang niku seneng ya wong tuwa-tuwa. Ana wong kene iki mlakor. Seneng ya. Wes, karo ngomong banyu putih. Iya. Karo ngomong nih masa depan ya. Wes gak ngurusi komunitas pisan. Ora anake wis padha mentas ne. Ayo wong kene simpel. Iya ya. Wong kene salah. Ndak kaya wong Indo. Jadi gaji anake jadi bareng rutin bocet neh. Enak ya ini ya. Ini sak ragatan sak repotan. Bener gitu nih. Sederhana lah. Ya. Heeh. Desa ngwayah tentrem ekonomi nanu. Ane ngwayah bayar. Ini sekalian. Lihat engko cara gede wis arek santai. Cuk ngono ya, sok. Tuh, sini lah. Tuh, lucu-lucu lah sih ya. Oh, rame nih rame camping ini ya. Camping ya kapan-kapan? Rame pol. Pol no, tikar anu kayak, tesek anu gitu. Terus gue pentang ngomong nih mak. Ini ada di raket ya ada nih. Markernya beda. Markernya beda kayak.
Museum museum apa jenenge mau? Cime. Cime masa? Eh, history. Museum history kok. Ndi? Pinggir kono ana. Nek foto-foto ki apik ndhuwur lho. Ndhuwur ana apik ki foto. Halo Lur, jadi iki sekarang aku berada di museum belakang pabrikku. Terakhir kesini tahun 2015. Terus ini main kesini lagi, cuman naik sepeda ontel itu enggak ada 5 menit dari pabrik. Ternyata sekarang tempatnya lebih bagus, lebih bersih. Ini tempatnya di jalan-jalan sore atau jalan arek-arek biasanya jogging teko kene biasanya rame. Nah. Kilo. Tempatnya. Ki apik nggih foto-foto. Nah, ini ngono iki wae oke, ado makan iwak kae. Kayange ra nggawa roti mau. Ya Bang Sam ya. Iya, siap. Apik ya HP-ne ya. Beda es kuat lah ya. Penting kayak nang upload ngono ngene kayak ngeditnya cepet. Kira gane lur. Ning. Terowong. Ini dalamnya museum, Bro. Misalkan masuk ini semacam kayak museum peninggalan penjajahan Jepang dulu, cerita-ceritanya eneng jero. Cuman aku gak pengen mlebu kapan-kapannya tak ndelok mlebu. Soalnya ini sore, bayarnya cuma 60 NT. Nih. Kayak pabrik gue kayak gede kayak ki gudangnya sebelahnya pabrik nih. Ya, karo arek-arek rowame. Cilik-cilik ruang ini jalan-jalan ini seneng. Masih ngumpulin layangan. Ini teman-teman lagi belajar kamera. Wah, mending bro sunset ya bro. Wis mes setengah 6 film gas balik. Oke lur, iki wis mlaku-mlaku ning museum mburi pabrik, wis sore, wis kademen arep balik. Wis bar gawe foto profil gawe pisan. Kamerane anyar sok ade. Kontene belajar kamera. Yo kontene anu. Ki kameramu kudune tasmu kudumu ini mau upgrade itu. Nah, tasmu kuwi bahaya. Rusak dengan kameramu. Soalnya kan gablok gatuan, ki sing rawan ini ngene iki, nek amek gatuan ya engko fokus iki autone iki rusak. Gak gelem golek dhewe, ngene kancaku ngene kan ngono kuwi, kegatuk titik ngono. Aku mangan nek ngejam mesti gawa tas kamera kan, mesti eneng gang-gang iki nek busa-busa ngono kae. Nek kameramu lensamu wis akeh ngono kuwi. Lek iki digowo iki ngono. Gesek. Itu kok oke. Yo, balik yo. Wis. Wis pokoke ben gurune koyo. Ndi. Kuwi. Yo ben kan penak malah ndang upload ini iki. Ini karo kerja ora nyambi ngedit kan iso. Arek momen istirahat ngono ya. Penting momen ngene. Momen sing penting. Oh iya iya. Nek apik ya kudu nggo kamera. Terus satere lek pomoser. Ngerti wong ngomong anakne aku pengen di anakku. Gedah prospek. Proses lah. Sudah sore, Bro. Waktunya pulang. Dik kecil, Bro. Wis petang kan kene. Arek-arek. Thank you.
iki wak iki. Iki wak oke jero ya. Oke, Mas. Menang roti iki ini ngeplok bawaan, Mas. Nggo jolo. Nggo pakan iwak. Oke, kono kan mung iwak iki pakan iki. Iya. Terus bare dijolo. Bare dicaro iki. Iwik-iwik-iwik apa iki? Iki lho, Nasional Museum apa wi? Hah? Tainan apa ke? Tainan apa ke? History. History. Hah? Jadi lek sing lensa sing jowo iki anu ya. Kate koyo anu pas ya. Lah ini kan kurang. Heeh. Sini kena screenshot iki. Oke lur, iki saiki wis pernah aku mlaku ning museum. Saiki wayahe balik sekane wis bengi. Ayo balik lur. Yo.